Monggo ingkang para-para demen joget kasumanggaken pinarang ajeng rasa kangen ora bisa mari amung sira sing bisa nambani Mas Pur saking Mireng Sendang. Wah, gayeng pokoke. Ngeci semelang lan peres tresna kang iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisihmu dilaras yaeyo yaeyo yo monggo Pak Seminggu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Aduh ayu pepujaku ati susah mung kangen sliramu Rina bengi tandiani aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mani amung sira sing bisa nambani Lho kok do kondur to Pak? Dereng bar lho niki lho. Ayo kancane sapa Pak mengko Pak? dereng anget majate Lah nggih.